Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, pristeli fu Communicatie Dienst Suriname. Ona tino Senin tanggal 8 November tuta pesar papat sing ora cumeneng ono inekoro Suriname nyuko ake surat kepercayaan marang papat Presiden Santokhi ona ingkraton Presiden diplomat-diplomat kasebut songko negara Turkeye, Namibia, Kolombia, lam Dominikanse Republik. Songko iku negara Suriname ngisi kanggo pamitran diplomatik internasional. Kosok paline para diplomat bakal menehi inti kanggo negarane dhewe-dhewe antarane negara Suriname. Dina iki uga bakal ana diplomat papat sing bakal masrahake surat kepercayaan yaiku songko negara Oostenrijk, Vietnam, Angola, lan Servië. Afdeling Forming and Upleiding songko Kementerian Binnenlandse Zaken sakwise suwene 30 tahun bakal menehi pasinaon maneh kanggo ambtenaren ono ing Kabupaten Marowijne. Ono dino setu tanggal 6 November pasinaon iki wis diresmi ake ono ing Hubertus Waldeck School Pawamungu. Sing poten nekseni Bapak Menteri Brunto Sumoharjo, pemimpin songko DNA Bapak Marinus B, Direktur songko Bisa Bapak Nasir Iskak, Direktur HRM songko Bisa Ibu Yasinta Thomas Alfaisi lan Ibu Kabupaten Songko Daerah Marowijne Bawakitul Kulon Olivia Domini. Sing poto melu pasinaon kanggo amtenaren iki ono slawe peserta. Ririken COVID-19 ora kelilan metu songko oma wis diowahi utawa diilongi karo rong jam. Ririken iki wis ora wiwit jam 9 bengi nanging jam 11 bengi. Kanggo jelase ririken iki, ririken kanggone metu songko oma wiwit tanggal 6 November tumoko tanggal 15 November tahun 2021 miwiti jam 11 bengi tumoko jam 5 para esok. Wiwit jam 5 para esok tumoko jam 11 bengi kelilan ono ing dalan. Lisbeth Jordi, dis na Granlanti Coranti, pristeli fu Communicatie Dienst Suriname.